yen sawetara kanten masuk si foto mangkuk Kandi kula wonten dawuh pangandika Kakang Mas ngerti yo senajan wis bola-bali tak kandhakake nanging Syadi tetep kudu eling landheping bedor kuwi landheping cipta inggih Kakang Mas banjur gaganging panah kuwi lempenging gegayuhan nyenyeping warastraya bonggoling panah kuwi panyurung tekad gendhewa kuwi pikuwating ati kendheng kuwi membat mentuling rasa muni nggih Kakang Mas ngaten iya mara gage mbaten Yai kaya padatan nanging titisna panyawanging pramana jati Srikandi mentang gandhewa dibya pintulu rinuk mikadeng Paryanyo kemuning kang Trisula pangga nyaklangening kalangyan aklar pancara pinong lerga konang sing resang
nuwun munjem paring. Ngaturaken panuwun Kakang Mas. Mara gage ulah keprigelaning keris. Mboten langkung ngestaken dawuh paduka Guru. Ridu mawur mangawur sangaran ngasu Guru Kongso ayaku antri sing kurang ngerti kata warane tarik kinaruhan penganetan samara Sri Kandi kula wonten dawuh tandha tandhane wong pinter iku tansah pengin weruh samubarang kang durung disumurupi nuwun inggih lamun arep tumindak apa wae mesti disetiteni lan tinaliti luwih dhisik ora grusa-grusu inggih Kakang Mas gelem ngajeni penemune wong liya kang kebak rasa asih panuwun Kakang Mas yen ngrampungi perkara kanthi adil sarta bisa nemokake dalan ingkang prayoga inggih Kakang Mas batu-batu lajeng wales kula menapa dhateng paduka Kakang Mas ngabekti kula mugi kato Kakang Arjuna. Iya. Terus to jemena tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Inggih, Kakang Mbok Sri Kandi kula bekti. Dateng paduka, ya Dimas, batu-batu. Suwe ra pinanggiya ya Dimas. Ana parigawe apa terus to jemena? Nggih. Wale-wale menapa estunipun? Kula kautus Kanjeng Rama Dewaji supados mbuktekaken kawontenanipun Kakang Mbok Para Sri Kandi. Rehni negari wonten salebeting bebaya. Kula
nyuwun gungan dumateng paduka Kakang Mas kepareng nglilakaken Kakang mbok Wara Sri Kandi tumuli kula boyong dhateng Projeng Pancala. Akeh krungu arep dijak mulih ngono wis atiku wis. Nek kowe piye, Gong? Ah, biasa. Ya wong sing ngajak mulih kene kok sing perasaan malah kowe iku piye? Ha tekno enek kene iki nyawang wong ayu ngono ki. Anu kok malah lunga dhisik. Wara Sri Kandi kula wonten dawuh Kakang Mas. Kowe wis krungu dhewe apa kang dadi ature Trusna Jumena? Nggih Kakang Mas. Lajeng kados pundi? Sejatine nggonku mulang durung rampung. Lagi tekan apa to, Tru? Kabor. Karo gendu kaya entut. Oh ngake. Tak. Lagi ji kok tak. Bubar. Lah ya. Mula golek murid wedok ayu angel lho. Lah muridmu iki gur lanang kabeh. Lanang kabeh gur pecicilan. Aja ngono to, kowe nek ra dewangi kowe apa kowe iso turu? Kakang Mas lajeng kados pundi? Trusna Jumena kula wonten dawuh apa ora bisa disrantekke 7 dina meneh. Nek kowe pirang dina nek? Nah kowe sesasi luweh. Angel lho golek murid ayu ki. Ya takono uul kono kok. Rekedah kula mangsul dhateng negari Pancala. Ya yen pancen mangkono pun Kakang ora bakal negakake rusak ing Praja Pancala. Tak sangoni Kanjeng Kiai Sarotama gawanen dhisik crita. Kakang Mas Bekti kula katur. Iya. Bagong karo Petruk kok minggat. Weruh aku kok wedi. Kowe wedi, Kang? Aku ki anggere cah siji ke teko lah. Anyel aku. Lah sapa to? Kusnan to? Ndara Werkudara kok Kusnan. Anaka kula wonten dawuh Lilanana Sri Kandi ben bali. Prayoginipun dipun awat-awati saking katebian. Apa mengko dikira Janaka ora percaya kelawan muridku? Mboten enten kok. Murid anyar niku ampun diculke. Nek urung patek dadi diculke. Niku nek pun payu teng jaba niku gleleng sak karepe dhewe. Ya ngono.
jagate Prabu Yatnyasena ya sanata Prabu Sucitra ya sang Drupada tambuh sotaning penggalihan gendong wigena angranti praptaning kang dinuteng kardine ingkang putra ing Kadipaten Raden Trusna Jumena nglangut paguting paningal kapantok urut kang Cakrawala maksih sesek ing jaja nganti kaya bledak-bledak apa nadane Nalendra suruhan miwah sekuthaning wong parang Gubarja Bati hambentusi trembelane kowe sapa Patih Trustakena Jaya Sudarga kesete Prabu Jungkung Mardya tak bedah Pancala perang sing nganggo tatanan ora icep areng ngremuk negara dadak nganggo tatanan ayo sing geblak Trustakena apa Jaya Sudarga
Iki Drupada Hayana. Pancen ora kena digawe becik wong Pandhawa. Sapu nraca bala mawut nyawang. Happy
Nah, Setya Mirah Widuri memaning pun Kakang wong ayu Sri Kandi. Sejatine peperangan iki ora perlu dumadi, tak baleni sepisan maneh. Sejatine peperangan iki aja nganti dumadi jer budalku saka Praja Paranggubarja. Mung sauga nuruti rasa sengsem lan tresna. Babar pisan ora ana niatku bakal nyerang Pancala. Jungkung Martiya. Rasa seneng sing mbok umbar saiki nuwaki korban. Kawulaku sing tanpa dosa. Saiki ketemu ngaten rega saka pakartimu. Yai. Kabeh menungso diwenehake budidaya. Apa salah yen to aku ngetok karo sang 1000 cara kang tak tindakake nggonku gayuh marang pepujaning ati. Nanging caramu sing kleru. Tupeh kowe duwe kekuatan banjur ngancam negaraku, kuwi mung panggiri-giri. Kuwi mung caraku nggonku giri-giri. Akeh crita ing jaman kuno. Ratu Sekti Mandraguna Jayeng Palagan, Ratu Guwa Kiskendha Prabu Mahesasura nalika ngayunake Dewi Tara nganti dadi lan patine. Ratu Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka ngayunke Dewi Sinta dadi lan patine. Ratu Guwagra Prabu Gorawangsa ngarah Dewi Maerah nanging uga teka pati. Sing diarah Prabu Mahesasura Widodari, mongko sing tak arah Sri Kandi kuwi mung menungsa lumrah dudu widodari. Tegese niatku iki mesti luwih mayar. Kabeh menungsa kuwi manut tatarane dhewe-dhewe najan to aku wong wedok lumrah, aku dudu widodari. Nanging aku menang nampik lan aku menang milih. Ngerti apa Jungkung Martiya? Yen nampik Jungkung Martiya kuwi arep nganggo dasar apa? Sawang. Ya rupa, ya pangkat, derajat kasekten, kesugihan wirta. Samu barang wis kecakup kabeh. Butuhe wong mah-mah ora mung rupa kelungguhan kesugihan. Yen tanpa gegege katresnan saya iki bakal pedhot untuk ngandalan. Tresna kuwi merga kulina. Yen dikulinake karo aku mesti suwe-suwe tresna. Aku ngerti pancen tresna kuwi ana pirang-pirang ning coba saiki gagasen. Apa menungso dilairake sepisanan ana ing donya dening sing gawe urip kuwi ngerti-ngerti wis kedunungan rasa tresna. Mestine ora. Anane wong-wong kae padha bebranan omah-omah nganggo katresnan merga saka pakulinan. Nanging upama tak kulina karo kowe saben dina babak pisan aku ora tukul rasa tresna menyang sliramu. Aja meneh tresna nyawang wae wegah piye? Metenteng arep apa? Wong wadon batang walang balung pekik mubenga kaya kitiran tandak dadi boyongan wit. Satra
dalangan keset kaya tatik. Wah, Sri Kandi, kaya kagek apa-apamu. Jungkung Najwa. Jemparing kentas nyawamu. Jungkung Martya. Ayo, katoran keranjang. Ora bakal sawangan iki. Kiai Sarotama pacangamu. Janaka pangabekti kula katur paman. Iya tak tampa. Kyai Semar penakno. Inggih kula wonten mriki. Rahayu Asena gosek katur. Sri Kandi. Sira iku wanita kusuma bangsa. Awangi njaba lan jerumu. Tekadmu mbok lakoni, lakumu mbok sinau tanpa kendho tur bisa. Kabisanmu gawe pepadang. Arjuna kula wonten dawuh. Sasat kowe dhewe ingkang bisa madhangke Pancala awit kawruh wis mbok tumplak menyang adimu wadon. Paman kula namung saged nyurung gregeting para Sri Kandi. Kakang Mas, kula ngaturaken panuwun inggih sedaya lila legawaning manah paduka sabaring manah anggen paduka gula wentah yai tiba padha-padha jejering titah mung nindakake dharma sak banjure Sri Kandi gegayuhamu kepiye nggih Kakang Mas mugi sineksen dewa
sejatosipun panguwaos menika sanes ratu. Kula wangsuli malih panguwaos sejati menika sanes ratu. Sanes derajat, sanes pangkat. Nanging panguwaos sejati menika kawruh lan ngelmi. Saya kathah kawruhipun, saya gampil nindakaken darmaning agesang Kakang.